Jadi penyakitnya berat. Subhanallah. Penyakitnya berat. Penyakit apa sih, Pak? Sampai nang gawa watu ta, Pak? Beli nang gawa watu nang gawa bata yakin. Borong tukang kono ku. Apa sumpah penyakit teriangku? Aduh. Sampai dia tulung je, Pak. Lamun ora bisa mah. Iya. Maria rokok. Oh, mari rokone ya, Pak. Maria inung-inungan. Inung-minuman, mari ya, Pak. Ku kaya ngono terus panganane, Je. Aja mangan kangkung. Kangkung ya, Pak. Aja mangan uceng. Uceng ya, Pak. Dadi kita kunang diberikan jare Bapak. Dokterku kita kunang penyakit aku jantunge lemah. Oh, ya wis lemah nang urung mereyang ya, Pak. Iya, jare aku dongalan sawa. Idi Udin mah kanana penyakit sing tredeg, Pak. Oh. Lemah jantung ngono wae. Oh, kaya ngono. Lemah ning dhuwur nyakane gua. Lemah jantung ngono. Ya ampun nang kita wong tuwa ku weruh muka ono lemah jantung. Ya. Kita nembang kan ya. Eh, arep nembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, bahaya misiku sing rada. Apa maning sih sih? Kadang gleger suaranya kuat. Oh, suaranya kurang antep. Ya iya, kayak Didi Termadi, kayak Wajlam. Oh, ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kurang kadene kan. Semono ku nangin. Ya iya. Gila-gila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mangem sini wong bakar batak. Enang sepira sih nang suarane MC sepira. Ih, sing randong gleger titik bak MC gua. Semono kurang. Ya iya nengon. Pegel ta de MC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya wong tes nang mobil mang Jakarta. Mongkok-mongkok. Sepira semono ku nang titik. Kurang wedes titik maning nengon. Semono ku. Iya. Iya. Budak beli pengen kadun. Eh, arep mendi? Oh, ngambek madur kaya kowe bae. Wis gak kek bro karena nembang malengan. Ini baterai nentok. Iya. Iya, patron yang dok. Oh, dongol maling dengan. Oh, asik, asik. Ainun, ainun. Oh, iya. Jadi, ya pun, gua melanggar ulama. Wih, cah suara dia kaya. Suak, suak. Pripun, Pak. Maendut. Bapak ibu tuan rumah tua. Iya. Cah. Masa suaranya kayak kucing. Ditinggini ngampun ning kono padahal mana wong ning kono ana wong. Iya. Masa kunci anak metu waya menek. Dudu kunci anak wa. Halo, halo. Bener anune, Pak. Ya wis, jaga kinembang sing bener ning kan. Ditinggini ngampun bocah aja ngerjani beriang aja. Ah. Gulak. Pada suak-suak ya ana mah bocok ditingeli ngalem. Eh sing sing anu ka, bener beli MC dadine budak sok Udin. Oh iya, aus aja kaya ngono sirama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cilik temen. Eh, ulum salame kabar di anu gabu. Di salami sing ulun
apa ulung salame kabar di salame kone majuk masuk surga. Simpli jawab. Simpli jawab masuk angin. Orang pinter minum tolak angin. Sing goblok gaber dewek. Biang Gusti biang. Are kabeh-kabeh pinter kusi sing goblok gaber dewek tingeling ampun. Terutama kanggo Bapak Mulyadi, kanggo Mandut, kanggo Bapak Paniti, Ibu Paniti. Eh, aja paniti wah. Apa maniku Mandute tekan maning Mandute. Iya. Cawer ning ngurupi. Ya ngurupi dingin Mandut ya aja. Aja ngurupi maning tingeli ngampun Mandut. Wis sirengan dadak dodol dingin. Cek. Ya wis bareng etung. Siji loro ngono. Awas kok gawa. Telu. Papat. Lima cecek ngono. Lo serang marah penangis kok sing urupane 100.000 arep digawa kabeh. Mandut. Mandut. Iya mandut. Musik mandut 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 te paling sayang mandut papa tuan rumah tua mandut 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 entok maning ngurupi maning mandut ngurupi maning 100.000 maning. Waduh pusing ya ditinggalin mandut medit temen gila-gila padahal meliakin bengikin hukum demi meriakan mandut. Iya bener ku arpan ngurupi maning mandute ga terutama kanggo Bapak Paniti, Ibu Paniti. Woi aja paniti kabar Bang Paniti mang nyocok lambe enang sing dangdani kun kanang taruh ka. Nah bakal sing dangdani tarik buku panitia panitia soten lamun lanang lamun wadon ya puniti lamun wong edan ya daniti lamun pepe peniti jenggol sirama dingin ingin apun wano Bapak Paniti iya wak ditebang wak mandung aku mandung apa mandung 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 oh ya wis kok ditembangi maning ya iya mandung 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 pilih hotel sebelah bulak balik dikongkong yang mandun ayo nang kanggo ngibur Bapak Mulyadi sekeluarga terutama kanggo mandun apa lagu nek col abot ning anak we bang abot ning anak titip napa ewa enta dititip akan kita maning mandun maderan ga hal-hal teman tinggalin ngampun hari apa-apaku. Oh Bapak Mulyadi alhamdulillah hajatan singawit esuk sampai tegang bengi langkah halangan apa-apa apa maning Bapak Mulyadi arep duwen ucap jenang priwe joko nuwe kosi apa kabar bengi nembang rang arep sawiran teman-teman kok yang ngono jenang yakin ngomong e belum berwat dak sira lagi ning anu ora ngebengi ning parean wah apa nang dengan bapaknya Mulyani majikan tua. Bapaknya Mulyani majikan tua. Ingat. Bapaknya Mulyani nangge majikan tua. Wah kuna disalami karo entuk. Ada kuna tukang becak kuna ba. Kita mau beli pengen. Kita mau tua majikan tua, majikan Bapak Mulyani. Ayo nang col ditarik.